Arep nyekel Petro karo Bagong. Iya. Langka ana kuwandane Antasena. Lulu. Konjur ngaten. Kose to, saiki tak takon. Eneng kene sing bener karo sing kleru ki sapa? Sing bener mriku Koko Prabu Kresna. Njur sing kleru, sing luput. Ingkang luput mriku Kakang Semar kalian Petruk kalian Bagong. Kowe kula dingertenke kuwi. Iya. Wah, kula niku ate nangis kula iki dijoroke ale niku. Kula dijoroke ale niku isih ditendangi sirah kula. Niki buktine niki tatu Bapak Bundas. Bar niku kula diuyuhi karo wong niku. Tenan Petruk. Wah, tenan iki sangsine Bagong. Kok to, Gong? Ora, Mbah. Mbah le, aku ora roh. Iki nek entuk-entukan anu wajan Petro dipulasana kali ndara setyake wae pokoke ngenes nika kanane. Welah iki tak urusna lho iki. Aduh, mboten kira kula babar pisan mboten tumindak kados mekaten. Nah, ora usah ngapusi. Saiki wis ketekan ngarepe langsung Pandhawa. Sampeyan mau karo kula karo wong tuwa wani Petruk ora gelem bali ning negara Ngamarta. Idak-idak ndang tugel gulumu. Kula mangajar, kula mangidak-idak sirah kula kanthi kula nanti harga diri. Aku ki padake apa to jare? Truk, ora acting lho kowe. Sing acting ki sapa? Acting jungkulmu mlaca to ora? Mboten kira kula mboten tumindak ngaten. Iki sing bener kowe apa kono, Truk? Kula ning kae wae belane perkara luput. Sinuwandara watu sing elek bapak kula dibelane karo menungsa niku. Iki tak urus tenan iki majelis iki.